bisa. Neng stasiun balapan Solo sing dadi kenangan kowe karo asu. Ngopo Kang? Mikir Kang, mikir urip Kang. Kira tahu kira mbendi. Ngene lho, tak kasih tahu. Ngene lho, urip iku sawang sinawang. Yo ono sing sugih, ono sing kere. Lah terus aku kudu kepiye Kang adune? Nek dadi wong duwe, yo kudu mergawe.